balungku padha kaku yen ora ngono ora iso turu esek-esek asoy paculi sunate jembruk wayahe jabune jak lampune si abang menang prapatan aja diterjang iku ngono tanda lampu larangan nek mau terjang menang kene tilang asoy seswa budaya semakin jaya didukung video syuting Sabar Narimo bersama sound system Kutoro iki piye janjine wis kadung koyo ngene kaya ngopo mas wis mentol nyangkal kaya cepite sandal wis dusel-dusel ning jero suwal aku janji nek wis mati ora lali ya antekno sing jenono iki asoy esek asoy mati awakmu mrene yo apa mas dada ojo ado mrene yo tak bisi lirik-lirik tega kudu tonggo kanan ade aku yo wis nafsu pengen apa ki aku bengi aku njaluk iku apa iku otot karo balungku padha kaku yen ora ngono ora iso omong guru ngono tak ceritani perkarane iki sawahmu durung kena dipajuli sukate jembruk wayahe jagune masa tadi jak lampune sing abang terus nang prapatan aja diterjang iku ngono tanda lampu larangan nek mau terjang penuh kene hilang
sementol nyencal kaya cepite sandal wis dusel-dusel ning jero siwak Apa kuwi? kadal Kadal. aduh ya wis ero Yo kebelet ngono sing ditanduk aku janji wis mari ora lali ora lali yo antekno sing jenengmu iki ja awas diaturi kebelet Ya wis diaturi ngene lek nduk anu nduk aku tak sing minggu risik yo Mas ya mergo penggawean akeh. Oh, iki Gusti Paten nak teko rene iki rawuh rene iki awake sing gak penak. lah malah awake dhewe iso kena duka Monggo. lah monggo Wah, cetha iki. Monggo kula aturi lenggah. Mriki napa mriku? mriku Kula Cek kula napa niku? Sawetara aku bakal ninggalake ing patian. Goleki utawa ngupadi sranane tumbaling praja. Kang sapa dumadi sapa. Mongko pitungkasing wis bali nggawa srananing praja utawa tumbaling praja. Mula aku meling marang kowe kabeh. Kowe bali ning kepatian kabeh kasunyatan iki andharana ing bendaramu putri. Lah tenjake njing Aku napa? ora bisa tumeka ning kepatian pamitno. Njing napa? Melingku sing tungkas marang kowe mawanti-wanti ya. Yen ana papane ndoromu putri kowe gawe sabakata. Nggih, kula niki panjenengan abdi, niat kula ngabdekake jiwa raga kula. Monggo sewang-sewangan jenengan tindake sakniki to. Dieling-eling yen ana apa-apane bendaramu putri kowe sing tak. Nggih, sing ati. Iki ora perlu mati. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Joko Sendang. Bocah saka ngendi? Saking desa, Den. Saka desa. Nggih, Kok nganti teko ing kutha ki duwe kekarepan apa sih? pados pedamelan. Golek gawean. Nggih. Kula tulung Den, kula diwehi gawean Den, kersane kula nyambut gawe. Wong golek gawean saiki ki ora gampang. Ning aku mesake kelawan kowe sih. Yen pancen tenan-tenan karep nyambut gawe ning kutha. Monggo lumrah wong nyambut gawe kuwi kudu jumbolan kebisane. Lah kowe iki sapa kok arep nyambut gawe ning kutha? Nek perkara iso niku kula iso sembarang dengah, Den. Tuladane apa kok iso sembarang dengah? Nek teng desa kula niku kuli kok Den serabutan kula niku. Kuli? Nggih kuli pocok. Jebut elo. Oh, sembarang dengah kula iso, Den. Heeh.
Mongko gawean sing kaya ngono kuwi ning kutha ora ana. Ya nggih, Ora ana. nyiram-nyiram kembang, Taman wis akeh, nyapu, uga wis kebak abdi. ngepel. Wis ora ana. Alah Den, mbok tulung to Den. Nek kula mulih ora entuk gawean, kula mboten entuk dhuwit. Kula niku dilesoni kali mara sepuh kula Den. Kok iso dinesoni kok? Nggih, mara tuwa kula lanang niku galake mboten umum. Kula niki pun janji nek kula mulih ora nggawa montor kali sapi, kula ajeng dirotol sikil kula Den. Sikilmu Ajeng dikethok. maratuwamu kuwi sing arep ketok. Nggih. Wah, galak ya maratuwamu. Wah, super galak Den. Ya, Tulung to Den. iki ana gawean siji yen kowe sago. Napa niku Den? Gelut Gelut. tembung mentaring prajurit kae perang. Sago ora. Ya mun sagah kula Den. Sago tenan. Sagah. Tak regani iki kendalamu. Yen pancen sago, iki kowe bakal tak wani ngerti. Nggih. Tenane kadangku Yai Purbawati iki ra ilang saka Taman Sari. Iki kaji dening Duratmoko. Ilange kadangku disayembarake. Sok sapa wonge ora mawas janma sing bisa tetulung lan ngundurke kadang kuwi bakal nampa nugroho ngersane Rama Prabu Purbanegara. Wah, gathuk niku Den. Ya mun kula sagah Den. Leladang ana Kabupaten Sedayu. Mbok menawa cumondhok ning kono. Sedayu. Matur Den bareng. Matur nggih Den. Iya iya. Berpikir tresna Bupati. Sawetara mapan ana ing Kabupaten Sedayu. Mongko kalunggahan iki wis titiwancine sing bisa nyelametke ragamu. Gelem atau ora gelem, kowe kudu gelem dadi garwaku. Jalaran iki wewengkonku. Boten Sedipati Rangga Baskara. Senaosa panjenengan meksa dumateng kula. Kula boten saged. Nggih. Ora saguh. Nuwun kaliyan. Aja nganti kowe nggawe kagol ing atiku. Konduraken kula wonten Kadipaten Brojo. Bola bali nyauk kondur tanpa guna kita. Wis salah. Karep ngopo kowe mlebu ning Taman Pawardi Putri? Tetulung bendara kula Kusumaning Ayu. Kok pikir Bupati pun sedang tepungake Bupati Sedayu sing panguwasa ing Sedayu. Yen kowe tetulung lawan Purbawati, ateges padha kaya soroh nyawa ae. sinten asmane? Rangga Baskara. Bupati Rangga Baskara. Ah. Gragas.
Gagas piye? Nah iki nyolong wedokan. Ora apa-apa. Lanang nyolong wedokan ora apa. Wis pokoke niki kula jaluk entuk mboten entuk niki. Lah entuk. Gelem ra gelem klothot nyawa. Mboten wani. Hai, hai, ya. Hai, hai. Setan. Hai, hai. Hai. Mboten entuk. Diajeng Purbawati. Mas. Sliramu bebarengan lan Joko Sendang. Sepolastu sing nyolong niku Bupati Rangga Baskara. Dadi tenan mapaning sedayi. Nggih. Pancen Rahayunipun kula sing teka kula tulung meh mboten niki cilaka pun di odet-odet kula. Sik to, kok diodet kok kodhok. Wis aja dirujuk parepeksa. Diprawoso. Niki prayoginipun menyang kita kondur kang rumiyin kula tak ngadepi tiyang-tiyang sedaya. Lah iki ganjaran kepiye? Pun berkait niku dipikir. Oh ngono ya. Iya, iya. Ini sana. Masuk lagi gue. Sampeyan niku sinten kok bengak-bengok? Aku Nggih. Ronggowati kadang Kang Mas Ronggo Baskara. Dulure Bupati Sedayu niku. Lho. Yang ini aku bisa ndemok, kowe ngerti kenal kadangku yang mesti mateni kadangku kuwi. Kula niku mboten mateni Bupati Rangga Baskara. Niku Kasusnya mati tadi karepe Mas. dhewe niku. Ora iso mati kok karepe Oh, dhewe. mungkin saking polahe Bupati kok nyolong karo putri ing Pura Kencana. Kang Mas Putri seno jare dilamar ora gelem ya dicolong. Oh, nggih mboten gathuk, nglamar niku nek gelem nek mboten ora diteruske. Sapa kowe jenengmu? Kula Joko Sendang. Joko Sendang. Nggih. Kowe gak pernah apa kok sabelo karo Kula niku Purbawati. kawula saking Pura Kencana. Aku ora trimo lho kowe mateni karo Nek ora kadangku. trimo ajeng napa sampean? Ini jane kudune iki aku pati nyaure ya pati. Oh, tampate nyarpati. Ini gandeng aku iki mangerteni pasuryanmu sing bagus. Nggih. Aku ra sedo mateni kowe. Oh, kok ngoten? Atiku kadung apik. Nggih. Ngene wae, apik-apikan aten kok sedo tak pateni ning aku njaluk ijol. Ijole napa? Aku pengen bojo. Wah sampean niku. Lho kok Kula lebih kok duwe bojo. mesti bojo. Nggih. Ya wis diwayah ora apa-apa gelem aku. Diwayu mboten Oh, apa-apa. gelem. Nekat to terus segene. Coba Lara larane lara nek wong wedok niku diwayu. sing kudune kowe iki welas karo aku. Wis mateni kadangku aku wis ra ndi sapa-sapa. Amin nang kok ijole ya kowe Joko Sendang. Masake nggih. Sakake aku to. Ning mengke bojo kula nek gelem nek mboten. Wis to, aku nomor loro ya ora apa-apa. Mbok wayah wong 1, 2, 10 aku ya gelem. 10 mboten napa-napa. Heeh. Wong kok jujure ngene ta. Aku trimo ta. Aku Nggih, seneng Mun. karo kowe kok Joko Sendang. Nek sampeyan ngoten karepe kula Heeh. purun-purun mawon. Kowe gelem gak bojo Nek aku? sampeyan kudu nggono lho. Wong kula niki kahanane nggih ngeten wong desa. Aku ngerti Ora iki duwe wong apa-apa. desa. Mungkin nek sampeyan kula wayah kudu rukun karo bojone Ya kula lho. mesti wae rukun. Sampeyan mbok enom lho. Oh, aku rumah Iku mbok tuwa lho. Kono mbok tuwa. Aku ya bakal rukun. Omong Aku dhewe bakal- sampeyan kula ambisi. Joko Sendang kurang ajar kowe. Jebul aku diambusi. Ya wis ora apa-apa Joko Sendang. Wong bagus ora mung wedok kok. Aku kok tapi ora apa-apa sing bakal bayi wis deh.
Aji kanthi lutung kae kepiye critane? Kae menungso lho Rama boten lutung. Kula mboten lutung. Mumuk. Ngerti mumuk ta ora sampean? Munyuk. Niku ora sing gedhe mumuk. Sing gedhe. Mumuk niku cilik ireng gawe mangan yuyu. Lah piye niku. Critane kepiye critane kuwi? Nanti kados ngaten Rama. Kula menika dicolok kaliyan Adipati Rangga Baskara saking Sedayu Rama. Terus Pawongan menika ingkang nrametaken dumateng kowe yo jeneng. Ada Sapa jenengmu? Joko Sendang, Omahmu ndi? Sukorame, Dibojo apa durung? sampun Ora ketang kowe wis duwe bojo. Nanging kowe kudu nampa ganjaran saka aku. niku sing kula teni. Nah, ganjaran sing tak paringi kowe ora liya mung putraku Purbawati. Mboten ganok. Jadine lho. Pokoke kula niku njaluk ganjaran sing kena tuku sapi karo montor. Oh, ngono. Pokoke anggere tuku sapi karo montor ora lah. Yen ngono, becike kowe tangkat dadi prajurit wae. Bayarane pinten? Bayarane kurang luwih ana 1.500. Ora apik ngoten niku. Ora apik. 1.500 mboten tuku montor karo Kuwi sapi. punjulane. Ngoten. Untuk montor karo sapi. Luwih duit malah. Ngoten nggih purun. Wis, trima. Lilo. Yai Patih Purbajati Nuwun kula nggih. wis tekan titi wahyaning mangsa kala ingsun kudu lereh ke Prabu. Oh kata. Siji-sijining putra kang tak wis lenggah minangka ganti palungguhan ingsun kejaba mung putraku Purbakusuma. Maka kepiye nggih Purbakusuma? Menawi menika sampun kersanipun Kanjeng Rama lan panjenenganipun sedaya para saka kula namung sendika anglampah. Jaluk Dongstu Nayaka Praja saiki lenggah ana ya nggih Purbakusuma. Namung pangestu panjenengan kula suwun. Pangestu panjenengan sami. Ya anti Ing mriki kula badhe tambah jemat asma Prabu Anom Purbakesuma. Sabda pandhita pangantikaning Ratu Datan Mawulawali. Sinten ingkang lepat kedah nampi piduna. Semanten ugi dawah kusuk wangsulipun. ya. Sinten kewala ingkang ageng darmanipun badhe kula paringi nugraha sewangsul. Sendang Nggih. tak jumbuhake pangantikane Rama Prabu Purbanegara. Gedhe darmamu tumrap negara ing Pura Kencana kalungguhan iki jeneng sira tak angkat dadi Senopati Perang. Sagah. Neng kula nyuwun, Jaluk apa? bayarane dikencengi. Itu montor karo sapi. Sadurunge kowe bali ana ing desamu, kampira ana ing Panti Arta lan Panti Busana, nggawa bondo sedaya sak cukupi. Mun entuk dhuwit, Iya, kula njaluk nggo dhuwit 3 sak ya. luwih saka kuwi bakal Iya, dipanggil. Trik. Ya tuh bareng Kanjeng. Bareng. Ya, hati-hati sedang. Bareng. Negari Pura Kencana sampun tentrem monggo. Matur mlaku. Ya, tak kanthi nggih perengep.
kaya bojomu ning kono entuk gawean, entuk bayaran dienggo nyukupi kowe, Nduk. Engko kek wis entuk gawean duwe bayar lega mulai mergo bapak galak. Lurun. Monggo. Monggo. Enten niku. Ndara Senopati. Ndara Senopati. Oke kowe. Loh, Ndara Senopati, Mbok. Saking negara. Negara Prakencana ana wigati. Oh, loh. Esok-esok niki enten wigati. Bener iki omahe Joko Sendang. Nggih. Leres. Ana wigati aku bakal mlebu mamu ning dilo. Oh, ngaten. Nduk, Ya, nduk, enggak, Mbok. kuat. Nggih. Monggo, Ndara. Monggo. Sendang ya. Nggih. Ndara. Guyune ya, Nduk. Guyune, Nduk. Ndara Senopati anyar saka Prakencana. Nggih. Aku teko rene bakal meneh kabar kowe. Bener iki keluargane Joko Sendang. Dadekke sumurupmu, sesuk-esuk Joko Sendang dihukum gantung sekarang. Ampun, Ndara. Nempaten napa, Ndara? Mergo Joko Sendang luput munggah negara Prakencana dadi buron nurane prajurit Prakencana. Mboten napa, Ndara. Lupute wis ora kena dipetung, sesuk dihukum gantung ning alun-alun. Ning aja kuwatir. Kabeh ning tanganku, sida lan urane Joko Sendang mati. Senopatine watu. Senopatine mengko. Aja diurusi. Nggih, Ndara, ampun, Ndara. Kira-kira kowe mentolo apa ora nek Joko Sendang dipateni? Nggih, mboten mentolo, Ndara. Ah, Ya ora teges. sing ayu iki mesti bojone iki. Nggih. Ning ngono jenenge Marum, Nduk. Nggih. Nek sing tuwa iki ya para tuane iki ya. Sampeyan kok ngertos nek para tuane. Para tuane sing lanang iki urip ta wis mati. Nyawane awet kok ora mati. Sawu, Ndara, Senopati kok sikile Sepatune tak buka. Ngene ya, Nduk. Kabeh iki ning tanganku, bojomu mati lan orane. nggih. Aku iso nguwali saka pidanane hukuman gantung, waton ana syarate. Sarate napa, Ndara? Pokoke aku anggere mbok sogrok ora sida mati besok. Lah nyun disogro ngangge linggis napa ngangge gantar, Ndara? Oh, bathukmu ngono. Tegese iki ana sesulih munggo ngaku gantine ngono lho. Ah, aku ora butuhke dhuwit, ora butuhke apa-apa, ora butuhke Mas. Sing tak butuhno kowe. Kula. Nggih napa, Ndara? Angger aku kowe kelon sewengi ya ora tak sida tak pateni bojomu. Oh, boten, Ndara. Niki kula ijoli simbok mawon, Ndara. Nggih kula mawon kok repot niki kula njen keloni 3 dina. Mbokmu wis kisut kabeh kok. Wis ora bergairah. Kowe ya gelem ora? Boten, kula seneng kalih bojo kula. Ora gelem dikeloni sewengi. Boten. Wis 10 menit ya 10 menit. Hah? 10 menit. Mboten, Ndara. Nek ora gelem ya sak tutulan tok. Atus sambel mawon, Ndara. Gelem ora? Boten. Nek ngono kowe abot bojomu perkara tresna ya. Nggih. Gede tenan tresnamu karo bojomu. Nggih. Ya wis nek ngono gane kowe tresna karo bojomu, iki ora sida dihukum sesuk bojomu. Lha saestu, Ndara. Aja nganti kowe pisah nggonmu bebojoan. Aduh matur nuwun nggih, Ndara. Iki saka karepku mergo kowe seneng tenan karo bojomu Joko Sendang. Nggih. Para kaporo ora bakal suwe kowe ketemu karo Joko Sendang. Lah teng pundi, Ndara? Saiki uga iso ketemu karo bojomu. Teng pundi? Kowe anggere ndangak karo bojomu. Nggih. Mbok ndangak, Mbok. Aku ndangak, Nduk. Loh, iki mau sampean, Kakang. Lah kula dinamika satu kata. Kakang Jembel, kowe kok bodho karo tuamu wedok to, Le? Udah nopo Lah sampe. ngono kok ngapusi? Kok diluk malah ngantuk ngono. Lah wong loro. Aku kok mogak nang kok dino. Ngene lho, Mbok. Sing Kang, Pancen iki sampean mau. nganggo wakul barang. Iki Kuwi nek nganggo cetheng ngono. agungane para Ndara Senopati prajurit Prakencana iki ngene iki tuan. Iki critane ra aku ning kono golek gawean untuk gawean. Juraku diwenehi gawean dadi Senopati prajurit. Terus? Aku wis entuk duit akeh. Njaluk bapak tak tukokno motor karo sapi. Lah saiki, Kakang. Motornya tak cancang ning sore kono. Motor dicancang. Wong motor kok dicancang. Sip, sapine tak cancang, iki motor. Oh, motor dijaga. Aku nggo duit Deh. 300. Wi. Aki ya, Mbok. Iya. Apa Soge anyar-anyaran. Kakang? Rabuan. Selawe lan ewon.
petane won. Atusane won. Lho, sik ora apa-apa Kakang. Sing arep nek yen layanan dhuwit anyar. Ora 20 karo 5.000 nek selawe. Oh, Mas aku selawe dhuwit anyar. Sak lek ngene utange sampean ditulis ku apik kok bayare. Ora utangku wis ora karu-karuan kowe. Omahe iki sesuk dibrukno. Lho. Jadi perlu genti sing apik dandani sing Oh, apik. didandani lho. Bapak tak pamerane. Oh, Nek di Bapak. Bapakmu. Pak ning ngene Tegal. Sekarang tak pamerane nek aku wis kasembadan kasil dadi wong sing sugih. Kaya ono sukses. Oke. Wis, kok ndak mulai ya Kang ya. Pamer utang lanang. Yo saiki Kang coba sedang sukses. Aku kono apa? Karo karo. Bapak. Kono tamu. Lho kok lancar ta? Bojomu ki ndek utang karo aku. Ndek utang piro? 7 juta. Aduh, maten iki, kok. Aku ora tau diwehi dhuwit kok ndek utang 7 juta. Lah iya, nek bojo ngono kok mbok openi, ora mbok cites ben kongkol. Kowe nagih bojomu dhewe ya. Ning iki ora ana. Janjine ganep 9 dina. Mongko 9 dina wis jangkep. Partopae ora nyang omah. Napa, Pak? Arum. Saya perawan putih bojo. Ya bojo. Hei! Ya bojo. Ya bojo. Oh, ngapusi kok bolak-balik ilat kok lunyu. Jare ndanak perawan arep entokake aku. Yo, ora apa-apa. Ora ketang di bojo. Yo, ora apa-apa ya, Pak ya. Ora apa-apa. Ora enak kok seru. Aman kados sapa ora ngene. Pak Ne. Sik, Apa? kursi karo ndur meja wingi apa? Tinggal nunggu Ndoro Senopati. Senopati sapa? Senopati saka kene. Senopati saka desa kene. Mantumu dadi senopati. Iki lemeng apa iki? Mantumu Bali, Pak Ne. Nggo dhuwit 3 sak. Duit apa krewek? Lho tenan kok. Malah ngene Pak Ne, tuku montor karo sapi. Sugih saiki. Ijek hebat mantuku. Sapa? Aku ditukono kathok. Kathok, aku ditukono montor. Kowe pilih ndi motor karo kathok? Ya pilih montor ah. Piye? Pilih montor wong kathok ae. Jagian numpak motor ra kathokan, Numpak montor ora kathokan. tekan gembok kalau surat cah cilik-cilik. Iki ana curut pelaku, ana curut pelaku. Iya ade. Nek numpak motor ora kathokan. Lah nek sampean lha. Nek aku pilih kathok, ora numpak motor wae nek kathokan. Dadine ora disorak cah cilik-cilik. Iya. Alah ya ora, ya montor ya kathok ngono gopane. Raimu ra modro nyolok motor. Pane, anakmu digawa singa barong. Sapa? Anakmu digawa singa barong karo. Wis dikon sing barang. Iso. Aja nakonku. Kok konmu piye to, Pak Ning? Lah timbang di bojo sendang ora kecukupi, Saiki wis nuku. enak di bojo maling. Pak Ning. Sampeyan kedan apa waras? Hah? Yen to anakmu Arum digawa singa barong. Kamangka Arum mau dibradat ki dheweke nangis. Ning kono mengko nek adu keloni terus ora gelem.
Arum digo Singobarong. Heeh. Sendang nututi. Yo. Arum moh dibacok Singobarong mati. Lah iya. Lah aku lek ora sida sugih. Ora sesugih. Mati lah nek sendang. Lho ora apa-apa. Wong mantu ora patok penting. Heeh, nek anak. Lho lek ora sida taparanane Singobarong bulan. Aduh, sampean wong goblok ya kaya ngono maneh. Sinuwun Prabu. Ampun Srirate, monggo lenggah inggil mawon. Boten sinuwun. Iki menapa? Kula arji Ajeng ngaran sinten? kalian pencinta. Boten menapa-menapa kurang kangenan monggo. Maka yen kula malah kados pundi. Kula boten malati. Menapa kula lenggahaken? Boten. Maka Kados pundi raosipun dipun tinggal dening Kakang Bramasta nindakaken kewajiban. sepi manah kula sinuwun. Menapa tikotresna sanget Kakang Bramasta? Lair tandesing batin anggenipun tresna kaliyan Kakang Baras. Ingkang dipun tresnani menapanipun? Inci samukawisipun sinuwun. Wah, bejo tenan Bramasta. Ingkang bejo menika kula sinuwun. Saapasih kula menika wanita saking Karang Pradesan. Nyatanipun dipun tresnani kaliyan Kang Mas Bramasta. Oh, nggih, monggo. Mugi-mugi rukun ngantos dados kaken nenek-nenek. Ngaten inci. Tenanipun anggene kula prapta ing dalem kepatihan menika kajawi kula tuwi dhateng kawilujenganipun nggih. Wonten wigatos. Wonten wigatos. Dene wigatos menika sampet kaliyan raga kula. Tenanipun kula menika pados jampi. Panjenengan pados jampi. Aduh, nyuwun sewu sinuwun. Mawi kula dulang ket pejarawan menika boten kekirangan menapa-menapa. Raga panjenengan kadosipun cisek deres waras. Terus aturane ingkang saged menika didi raga kula nanging manah kula ingkang sakit. Manah panjenengan ingkang sakit. Yen manah panjenengan ingkang sakit, kok malah panjenengan pados jampi wonten taman kepatihan sinuwun. Awit jampinipun mapan ing kepatihan. Napa inci sinuwun? Lajeng jampinipun menika menapa? Sampinipun boten wonten sanes namun kanggo Srirate. Kula ingkang dipun kajengaken sinuwun. Bila kemawon wiwit panjenengan dados manten Kakang Bramasta, manah kula kados sepi rujit-rujit. Nalika panjenengan lenggah jejer, anggen kula ngestreni dikong lirik dumateng kula. Cret, manah kula nah, saking mriki rinten dalu kula kados saged ngrasaken ecanipun buku merem kemripat ya betul saged lam-lamen dhateng Kang Srirate. Mumpung Kakang Bramasta boten wonten manturuti brantaning manah kula Kang Srirate. Sinuwun Prabu. Ki menapa panjenengan pangandikan kados ngaten? Ki menapa? Sinuwun. Nyuwun pangapunten satrikipun. Nanging yen kula kedah mantusini maka panjenengan kula boten saged. Sebabipun Kula sanget tresna dhumateng garwa kula semanten. aturuning tiwas-tiwas panjenengan ngratus Kakang Bramasta. Sedherek boten badhe maksud awit tuhunipun Kakang Bramasta menika kula loroke kelah patine. Menapa panjenengan atas tembe kados ngaten sinuwun Prabu. Awit menawi Kakang Bramasta taksih sugeng longko kasebat
wujud paring manah kula. Kanthi cara mriku Mas ora bakal bali menyang inggih pura jalaran orang nggawa tumbalik praja. Niku mung gawe kula. Niku mung gawean kula. Mung kula butuh lan panjenengan. Saking menika. Nanti sing ana wae dipikir, sing ora ana rasa dipikir. Boten sinuwun. Senajan to Kakang Pramasta sakmeniku mbok menawi sampun tumekaning pati. Kula boten saged nglantosi priya sanes sinuwun. Tresnamu lan untuk pati kena nanging mengko bakal ana kanan sing bakal wah sangat nek kowe ora gelem ngladeni marang aku tak empeni 7 dina ora gelem tetep tak boyo menang diri pura Sinuwun Prabu sinuwun ora Atur uninga mbok bilih Ndaropati sampun kundur ngasta tumbaling praja. Bramasta bali nggo tumbalik praja wah sila sila kowe tenan kowe ngene iki. Arep iki. Kowe coba kali. Mboten. Dhuwur dhewe. Kula ngertos piyambak. Mati aku. Wirangku. Sampun wirang sampun sedo. Ini ora Sedaya menika wonten epek-epek meneh. Iya. Nek iki mengko aku lakon wirang. Luwih becik kukut jagat. Ning yen kuwi sidar bicara lan paripo. Ndur piye murih aku ora wirang. gampil mawon. Mungkin menawi sampun lumebet wonten ing pendhati. Iya. Abang dunek ijo dunek abang. Kaya ngono. Gandang dunek konto, kosok baline konto dunek. Ngono iki. Papa kerjaanmu bareng. Monggo. Akan beres. Iki sekali. Asuki Kakang Pramesta. Pangestunipun boten manggih. Rubeda punapa Gusti. Syukur. Surak ing para kawula. Bilih Kakang Pramesta kundur ing negari Giripura kanthi bekta tumbalipun praja. Menapa Pangestunipun pundi wujudipun? Gusti. Coba. Sumunar ambel rengi menyambut Pak. Jadi ngono bener-bener ono. Injih. Waduh, Kakang Pramesta. Negari Giripura salaminipun badhe tentrem kalis ing rubeda awit tumbalipun negari sampun cemendhok ing negari Giripura. Duh, Kakang. Menawi negari Giripura muter prajurit kalih cacahipun kados lekasipun Kakang Pramesta. Salaminipun Giripura badhe kencar-kencar. Aduh simbun. Kados mboten kuawi nampi pangalembono saking panjenengan dalem ingkang sida. Namung kula saderma nindakaken kewajiban punika. Atus. Surukati. Wonten dawuh. Yo emane ya. Emanipun no. Yen sing kakung kaya ngene. Sing wadon kok mung kaya ngono. Nuwun sewu. Wonten menapa lan bojo kula ratih sih. Iya, lagak ki ora. Prayogi bares kuwes kewes-kewes gitu. Kaya ngene. Nyat, Kakang. Jika Kakang Pramesta. jikulo sih. Nalika panjenengan ngayahi kewajiban ing upati tumbalipun negari.
wancin dalu kang mbok Sri Ratih rawuh ingkang katon panggilan kula kanthi tawang-tawang tangis piyambakipun matur bloko bilih tenanipun boten tresna lan panjenengan purun dipun boyong ing dalem kepatihan krana kapeksa kaporo piyambakipun kepengin suwita dumateng duh kakang Prawasta rahayinipun tumanduk dhateng kula upami tiyang sanes tartamtu kakang Prawasta kecalan bojo rak ngono Menika leres. Sinuwun menawi wonten kaluputanipun bojo kula ingkang nyuwunaken guring panjenengan. Nggih, kula pura. Surukat, Wonten dawuh. yen kowe duwe bojo patrape kaya Dring Sri Ratih, njur kowe tumindak apa? Wah. Menawi kapribaden kula duwe bojo kok wani selingkuh. Cilike tak ajar, gedene kok pegiat. Niku kula. Iya. Wong adol selingkuh. Kowe yen kowe nanging Bramasta kae dudu kowe. Waduh pangapuntenipun. Nggih. Benten-benten tiyang. Sampun-sampun Kakang Bramasta, kula waspadakaken ndika sayang. Saking menika kula atur kundur ing dalem kepatihan ngasuh. Nanging sampun duka dhateng Kang Sri Ratih nggih. Parang nyuwun pares. Baratini beranang mripati teko kepatihan mesti dheweke duka cilik sedadi megap dadi rondo Kagungan panjenengan. nek dipateni Habis perkara. kaerang hukum aku yo bareng kepatihan Kaluputanmu kok gendong kok ing ndi? Nanging kowe sing dadak. Sing dadak. Aku nyai pangandikan. Menapa luput kula lan panjenengan? Rikala kowe ditinggalan bojomu nindakake kewajiban negara. Apa kang tidak? Kono ing katon kiri kula. Swanane ngersane Sang Prabu Balakumara. Apa kang? Kowe nembung tresna kowe ketun yen kowe tak bojo. Kowe kemana? Kowe kan? Gusti Patih Pratu Emot Pratu Eling Gusti Patih. Kula boten lepat. Ingkang garwa menika mboten lepat, mbok mesakne ampun dipun piloro. Bola-baliku. Saged kula niku. Rikala semula aku mitukas lan kowe yen ana papane bentaramu Gusti. Bolak-balik kowe. Ya Kang Pramasta. Ingkang nembung tresna dumateng kula menika Sinuhun Prabu Balakumara. Nanging kula sedhik mawon boten gadhah raos tresna. Sih. Wis kayunen rupamu, Pak. Pratu Emot Sang Gusti Prabu Patih. Balakumara kae Ratu Gempinitara. Ramu. Menika mboten lepat. Ati pamutung debatku. Jebul lambemu sing kok memanis. Mung kepek racun kan racun ya. Irate. Kang Pramasta. Yen kula pepencian boten dar sedaya atur kula. Saestu Rajat krokot kowe diunggah kening pot tetep keplorot Irate. Terus kok sutik aku nyawang. Jembari ning kepatihan. Mula ora ana bumi sajengkal
kang nunggu ing kowe mula minggat to kowe rasa. Pun pangandikan katesan. Kula terjabel sedaya pangandikan panjenengan. Saestu kula boten lepat kakang. Sinuwun Prabu ingkang tresna dhumateng kula. Ketok melok ati kuwi sing tetek sira. Kowe minggat to. Kowe minggat to tak ikat ki. Ji, Kakang Prabu. Pawi panjenengan taksih mojo akan dhumateng kula. Injih boten menapa-menapa. Kula badhe wangsul ing karang pradesan. Nanging kula nyuwun sandangan kula sing saking desa. Iya. Daguji kowe sik nyiman. Nyiman sandangamu rikala kowe ning desa. Wujude kowe ra wujud. No. No. Kuwi sandangamu rikala kowe ning desa. Goban. Kowe minggat ndak dicemberi kepatian. Kakang Prabu. Boten menapa-menapa yen panjenengan tegal dhumateng kula, Kakang. Nanging saderengipun kula wangsul ing desa. Kula ternyapa. Kula tridul dhumateng kemben menika. Kemben menika seksi. Nalika kula lan panjenengan nyecep madheng katresnan ing wengi sepisanan. Monggo kula tringumbah kemben menika. Kakang. Sasampunipun panjenengan umbah yen kemben menika anggondo bajin. Ateges kula tumindak sedeng kaliyan Sinuwun Prabu Brakumara. Nanging kemben menika gandanipun arum. Kula boten tumindak protasi suci, Kakang. Ayo, aku wis ngerti kabeh. Oh. Aku wis ngerti kabeh, aku nungguri tak rungokno aku ra mentolo kedadan kene iki. Kene. Ora mentolo. Sampeyan durung ngerti jojok selek kok sasar susur. Sampeyan iki dadi pate ora bijaksana blas ku apa? Aku rungo sing raja kuwi kowe. Yen kowe ra mau minggat. Ora usah sampeyan kan minggat kula aja minggat dhewe. Jalur ra mau minggat. Gremes. Kowe minggat to? Kowe minggat to ora? Takon kok tuwa ngene ya lele ayo. Ayo. Ini kabeh. Kemben kaya ngene kok. Kon mbah. Sengara yen gandane ngiwangi. Mesti bajen sok tak tumbahi. Ini kok jare wae.
manut kepenak uripmu, nek ora gelem rekoso uripmu. Aku mau. Mergo wong tuamu wis ora iso mbayar utang karo aku, kowe kudu gelem kali bojo. Sing aku mau sing ngombeno. Kawoso. Sing ngombeno. Ojo. Loh, kan jago sendang. Aduh. Aduh kan. Bojo kula. Bojo kula mlayu karo wong lanang, ngoten niku dak ora apik ya. Sapa jenengmu? Kula Joko Sendang. Wis sapa, Dik? Kula Arum. Ampun biasa. Kenapa? Kula ajar. Awane ngerti ya. Bojomu Arum ki ora diluput. Saged Sebab aku weruh ana pawongan sing arep mrawasa marang bojomu iki mau. Saestu. Nan bojomu kuwi moh nganti dirudupati peksa. Ndak nggih. Wong aku wis weruh mataku dhewe. Mun ngoten kula sing salah. Mula ngene iki lho ya. Dadi wong lanang yen ora weruh mripate dhewe, aja kesusu. Aja ngajar bojo, aja gampang mara tangan karo bojo. Kula niku getapan warai kula niku. Getapan. Gampang nesu kula niku. Sok neh. Wilinga. Rikala kuwe sambungan sepisanan karo bojomu. Wiling-iling nganti sak patimu. Mergo sing dadekake rukun iku. Dadi wong lanang iki sing tanggung jawab. Mboten nate nesoni bojo sampeyan. Patih Bramasta. Gusti Patih. Warangka saka ing Giripura kuwi ora nate mara tangan karo bojo. Nek ngaten kula yo Saestu niku Oh, tenan. Kula badhe nulak dhateng panjenengan. Nah, mula Kilo contonan Kakang. Contoh. Ora tau nesu karo ora bojone. tau nesu karo bojo. Aku njaluk ngapura, Rom. Ayo, ndang ngapuranan. Kakang. Dil. Dil apa? Alaman dil. Nanti meroji. Gendon rukun, aja nganti padu. Nganti tuwa besok aja nganti padu. Aja nganti cengkah. Kanggo pengeling-eling lelakonmu ana ing sendang kene iki katelaos sendang Arum ya. Sendang Arum. Bareng Gusti. Kali. Mari dikandhani wong lanang. Ora weruh kok sak tumindahe kabeh dhewe. Ya aku ki omong apa? Wong aku bar nundung bojoku kok kandhan-kandhan. Ngene iki anda dipakoni. Iso kono ora iso ngandha, ora iso kono ora iso nglakoni. Rada kowe ora luput jajen. Aku malah mikir Gusti Patih Bramasta karo garwane nek ora iso rukune terus kowe melu sapa? Melu sapa ya iki ndak melu Pak Jailani lah. Sesuk ngusung-ngusungi beras. Kene dijukono. Aja musyrik iku gantuk. Lakon iki elek ta apik yo. Elek antek bar kok. Kene lho wis. Apik lah apa? Wis nek Aku mbok apakno iki. Sing penting Gusti Patih iso rukun karo garwane. Iki kok dilem oleh kok pesinge ngene. Wis kok kandhani kok dah. Wis ben karuan misal lawan. Mulai ke rada awan. Rasa nangis. Lagi nangis tambah elek. Nah aku duwe luput
aku njaluk pangapura, aku luput, aku salah, njaluk pangapura sing gedhe. Nek kula ana sakit meneh nyapura, sing kula pikir iki mboten kula. Apa sing kok pikir? Sing kula pikir iki Gusti Ratih. Ayo aku tuku rene iku ra yo pengen ketemu bendaramu putri to. Lah nggih, Bendaramu putri ora ngendi? Gusti Putri menika mati, Ndara. Sik. Piye? Coba baleni. Gusti Putri mati. Sedo, Ndara. Gustimu putri teh mati. Nggih. Ndara. Ampun sampean demek, Ndara. Bojoku. Nggih, ampun sampean demek. Yen demek piye, Gong? Mereka sampun weling kalih kula yen menawi sampean demek mengke mrotoli. Rotoli. Nggih. Aku nyata luput wong ayu. Mula ora ana gunane aku urip tanpa ku. Ngomong saka ligan iki sing bakal mutasi nyawaku. Rate aku nyusul kowe. Piye ya ngono. Apa kabilator kok mbok idak-idak? Lah, kabilatore sinten? Wekku no. Sampean? Lho kula idak. Kok mboten krasa? Ora krasa, rasane metus mbok apa mau. Bola-bali kowe ngapusi kowe kok. Nek aku nek mboten ngangge cara niku malah sampean mboten rukun, mboten saged raket meleh. Dewas kudu copot nyawaku. Lah nek kedadosan rukun ngoten lho. Kula nggih derek remen, nggih derek seneng. Aku jaluk pangapura yo paman klenteng. Sok ngapura kok terus. Sing njaluk ngapura iku kudune aku. Yen aku ndek kaluputan, dadi wong lanang sing cukeng, sing supar, aku njaluk pangapura. Kang Mas Damas. Senajan tos pejerat sampun nundung lan milorot dumateng kula. Kula tansah menehi pangapunten dumateng panjenengan. Nanging Kang Mas, Piye, Dik? sedaya kala wau sumberipun perkawis rak sinuwun Prabu Brakumara. Sadurunge ampun ngoten sampean niku ampun ngoten dadi patih dudu patih sing apik. Piye paman? Dadi patih supaya kawulane iku runtut apik ya patih kudu apik. Lah wong patih perkara bojo ora apa-apa, terus bojo dipiloro kon minggat. Sampeyan iso dadi patih temenan ta ora? Patih kok londak-londok. Lho. Patih ula-ulu. Nek sudah patih aku sing matei. Matei Sing dadi patih maksudnya. Oh, sampean pengen Besok niku nek perkarane durung cetha. Ampun digagas sama dirembuk. salah ya. Wong aku dhewe ya gagas kok. Nggih, kula luput ndorong kencang. Wis ngono ben rukun. Pun piku Dadi Gusti Prabu Brakumara sing jalani kabeh. Pila kula prondang salat panjenengan yen sinuwun Prabu Brakumara pecah wonten sepen. Bakal tak wujuti. Ah, kae surat ini. Lawas lo, ceklo. Lopo panjenengan kudu salat bojomu, kula tak salu bojomu. Pira tuwe. Lampahan matur kula sampun gemblundung wonten kowe. Good. Sesuker wis silang. Aku lan bojoku wis kelakon rukun. Muga-muga karukunan kulan bojoku bisa nemusi margane ingkang ampun dadi tuwuh karukunan karahayon katentreman miwah sedaya kawula wonten ing desa mriki. Monggo Ati Santi, Jaya-jaya Wijayanti kalismen ing Sambikala. Rahayu, rahayu, rahayu. Sekal semanten pagyaran kula sesuk